Eh, eh, eh. Apa-apa, Pak? Ngimpi, Pak, aku, Pak. Walah, jangan awan ngimpi, mulane ki aja turu wae. Kopi ya, Pak? Aku terno Pergi nanti. lagi utang no. Ini harus kerja terus hitungan ora beres ya, Pak. Iki beres genah Dene ngerboterke. piye bayarane iki? Wis tak ngerboterke. Wis genah iki. Tenan lho, Pak. Wis beres. Tenan lho ya. Yo, Eh, Dah? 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 Piye yu? Nak hutang. Duit lagi seminggu disile ditagih. Ora. Durung tanggo sisan. Ora. Arep mangkat piye? Ora aku rene ngene bojomu. Lah apa ning pangkalan nenek? Ora nek aku mau golek. Saya kaya kabeh iki. Jas. Lah, tak telepon ke sapa piye, Bun? Wis kok. Sik tak jibuke HP ku sik ya. Halo, Bun. Kasih data, Bun. Aku diambil lho ya, Bun. Suwet banget lho aku ra nang mall iki. Ya? Aku diambil tenan lho ya. Oke. Bye bye. Tapi ya, wis telepon bojomu rong. Ini HP-mu. Lalu boleh kan aku sisan HP-mu Lah sisan. kuatane entek, Bun. Ini HP-mu. Tur bojoku nek tak telepon nang kene ra tau gelem ngangkat. Bun. Ono? Heeh, cepet iki. Ya Bun tak diangkat tok. Piye ta? Ketok ngeterke klien, Bun. Nek ngeterke klien kuwi kadang rong dino tur ora tau nggawa duit. Ya sik aja ngono pun delok kelas lak bali. Yo. balik piye to? Wong urung nyoba balik. Kowe engko nek ra entuk bayaran yo nesu. wong omarene sapa-sapa lho. Lah piye? Lho iki ngopo cah cilik iki? Ngopo to, Dik? Golek wong nang maine. Walah, wong sing ngene kene iki wis pindah, Dik. Ora ya, Mas, wong sing kene iki wis balik gone kos sik lawas. Ora ya, Nduk, pindah. Balik, pindah, balik. Bener iki. Wonge rene nang kene. Berarti bali nang kos sing lawas. Yo ora no, bener iki no. Nek wong wis ora nang kene, jenenge pindah. Nek wis ra nang kene iki mau ya bener iki. Bali nang kos sing lawas. Pindah yo. Wong wis ora nang kene. Balik. Pindah, Balik. pindah. Balik. Bu, Dek, mumet aku iki, Nduk. Ya. Umet iki ngawang-awake dhewe iki lho. Ayo mulai. Iki ra ngombe apa-apa to iki? Lah kowe pengen ngombe apa? Aku sirup bae. Wah, yo sik ya, Bun. Tak gaweke. Wah, bejamu, Bun. Entek sirup lagi gede ini tak gaweke. Piye? Wis Wah, nek kuwi yo entek. Wah, yo wis. Piye? Wis banyu putih wae lah. Aku baru nimbo, Bun. Gelem piye rasa digodhog enak tenan seger, adem. Sesuk, sesuk utangmu ndang disaur nang kei. Ambles sik. Yo. Oh no. Katai kalau kok enggak tok. Nah, Nih. Ngopo ini? mang. Jenengmu kan Darmi. Jadi tak telepon ra diangkat-angkat. Lah ya ngerti to. Aku ki ngeterke klien luar kota. Ditendi. Oh, ngene. Aku nang luar kota mau to. Aku yo nganggo mangan. Terus jajan-jajan opo. Motore malah bocor. Nek tulan mung 2000. Wis anggere tambah duit, sendak kono susulan kene. Nek cepet ado lagi wae metune. Yo. Ndak kono. Ireng-ireng atek sapa sing jeneng nang ingsun iki. Aku njaluk gawemu. Aku njaluk gawemu ya. Turun aku. Tak pandang siji. Ya. Ayo, melu aku. Sing jiwa ndi? Cekal buntutmu kowe. Lebok ikan kita.
Es. Sing tuwa ki ngalah ngono lho. Aku sik. Omong apa? Sing tuwa sewe sing ngomong. Sing nom keri. Wah, ya aku ora penak, Mbak. Ben sing nom sik wae ya, Mbak ya. Ben sing nom sik wae. Kan tekone dhisik. Piye to iki aku ya sing ora penak ya, Mbak. Aku wong nangis sebagai Mbak, kewes sing tuwa. Sik wae mah. Sing wae. Ses. Kat mau pas itu. Saiki ngene wae. Sing nom sik. Ya wis. Apa karepe? Aku njaluk to Mbah kan enjing-enjing niku kula enten job outdoor Mbah, job outdoor. Odol. Outdoor kuwi ning jaba ngono lho Mbah. Oh iya. Ning jaba srengenge panas ngono Ya, kae ya, Mbah. ya. Job pertama setelah pandemik lho Mbah outdoor aku njaluk aja udan. Aja udan. Aja udan pokoke. Wis kita ta? Wis. Oh. Lah iki saiki sing tuwa njaluk apa saiki? Kula njaluk udan, Mbah. Udan. Iki mau terang iki udan. Nggih. Oh ya. Mbak, piye lho aku ngono kuwi. Awan aku ki gene tok duit ngejob outdoor kok malah njaluk udan iki. Ora iso. Mbah nyuwun terang. Udan, Kowe Mbak. terang udan. Terang. Terang panas entang-entang. Lah terus piye sing aku nyembadani? Iki Ya, terang pokok- udan. Dinane Pokoknya piye? kudu terang. Jame piye? Pokoke sesuk Pokoknya awan sesuk awan po terang. Udan. Aduh. Terang pokoknya. Ya wis ngene. Tak kei cara. Eneng engko kowe iso nglakoni terang, kowe ya iso nglakoni udan. Tak barengke. Piye, Mbak? Tak kei udan kethek. Ya, siji entuk panas, siji entuk udan. Kabeh dadine iso ngrasake kabeh. Ora iso. Udan kethek iki tetep udan. Aku ki tetep ora iso nyanyi. Penontonku ya pada mlayu nek enek udan, arep panas udan kethek tetep udan ra iso. Pokoke kudu terang. Ora enek banyu gogrokan saka langit. Udan padang bilang. Lah piye to? Kan ya kowe ya terang entuk terang iki entuk udan dadine padha-padha sebanding seimbang. Ora iso. Ora pilih kasih. Kuwi penting banget sing teko ki Bapak Bupati. Bapak alah Pak, kuwi wong penting kabeh, Mbah. Wong penting kabeh iki kudu dadi. Oh iya. Loh, wis saiki aku njaluk syarat. Syaratine apa? Kowe engko ya terang, kowe engko ya udan. Nah, pripun? Aku duwe syarat golek kembang pitung warna, kembang setaman karo menyan sing nempel nanggon wit. Wis karmu menyan apa? Menyan ngendi? Kembang setaman pitung warna. Pitung warna Menyan sing saka tlutuh wit. karo kemenyan sing nempel nang wit. Dadine kemenyan asli. Engko sapa sing dhisik ya kuwi engko sing nampa kanugrahanku. Wis, kana mangkat. Berarti sing Sing dhisik nggawa syarat kuwi sing mbok ngabulke, Mbak ya. Ya. Iki apa meneh? Tetep coba tau iki ora. Oh, yo boleh dukun melu iki. Perlu. Kita bisa. Iki tekone keri. Ngopo ngono lho. Perlu kok. Beneran, Mas. Do ngopo to ya? Mas, aku tolong sik. Aku diterke sik ning pasar. Sik, Aku yo melu arep terno. Terno aku sik terno. Linggo sik kene. Sik terno, Mas. Linggo sik. Sing perlu. Iki Kene sik, linggo kene sik. Aku Piye? aku terus sik ning pasar iki aku kudu. Yo. Kuwi nang pasar. Ning pasar iki penting banget. Apa yo ki ngene wae. Aku helmku mung siji tok. Kowe ayo ra duwe helm. Saiki sapa sing paling cepet nggawa helm rene? Tak terke ngono wae wis. Kowe ngono. Ini kuncine nek tak kuncine ning mah. Yo. Yo. Aku melu. Sik, Dani, aku melu.
pen. Aku melu. Aku melu. Apa lho? Ayo. Aku dalem iki lho. Temen aku. Iki sapa sih sing tak ngerti? Aku sik wae. Aku sik wis Kan lho helm e penak. Lah aku ya wis nggawa helm lho. Aku dhewe mbok Cio. Loh, Kena ngomong lain. adewe wis malah beneran aku. Lah kayak motorku lho. Wah. Yo ngopo mah dikancing kok ngene. Wis. Bos, jam piro? Jam 2 wae sekolah. Wis Pak libur jam lho. aku dulu nenek lho, tenan aku. Nek durung enek kabeh iki ya butuh nek piye caramu kok iki kudu enek duit soal duit sak butuh. Nek guru nuruti kowe tok aku ya ora iso mangan. Tak sik. Ya, iki aku butuh soalé. Sik, aku ki narik tenan kok, Bos. Kuwi urusanmu. Bos, ojo ngono to, Bos.